nang soto gerek gaya jare gaya sakira gaya roki ora gaya dijolok kerupuk nggone narduk wis iki mangan soto ning nggone Pak Sapa Jaya Saiful Jamil. Engko nek diujak kono sambah bakule kono. Rene. Bakule ya. Harus ngomong namanya siapa? Pak Ijo mulai Pak wis men. Iki maksud to ndak kok cepet. Saya minta makan yang paling enak. Di mangkel itu. Bukan apa kali. Satu dulu nanti. Jadi sak porsine berapa, Mas? Sak porsine 8000. 8000, Ger. Dadine. Iki kerupuke. Cepat, saya minta makanan yang paling cepat dan memang. Lagi bakule. Ape? Wes, udah kakek Mas. Iki bolong ewu ngombe napa? Leri. Soto tahan iki nek sotone carane ngene nggih. Sotone abuk piring e. Iki nerak. Nerandu rene abuk ngene iki nggih. Oh, ngene iki mbok. Opo iki mbok jenenge? Iki soto ndi, Bro? Soto Lamongan. Dadi wong randu mangan soto Lamongan. Oh, iki wae diris iki wae apa? Tapi wong bungkus siji nggih. Nggih. Oke, tunggu ya. Aman enak iki. Terus. Ora randu ora nganggo ngene iki. Ora nganggo cembung ngene iki. Kok dandang lho. Yo. Sotane wong randu. Udah Aceh pul. 2020 ini niki anu. My best friend. Sotengan. Mangan soto. Kuwi elek kuwi anak ayu le. Oh, sak ngene kok. Ning ngono kok elek anak ayu. Wah. Enak. Ini bungkus saya, perawan mangane kudune. Perawan kudu mangane normal. Bungkus lek damis blas. Blas kare. Belum ora los. Masih jone cak nan iki blong. Wis jak sarapan keselek tabahun dadi gawe iku aku. Seteng bae. Bakal gerlek enek barengan lek damis bakal tak soping tak. Lah Pak, enten lho sik. Blok. Blok. Mare ngire bakul soto lho. Ini Mas, bungkus berapa? Wah, bungkus, enak. Bungkus 2. 2 apa 3? Gak reh. Siapa? Ini Mak, dan dipangan Mak. Panas lodah kok sop lho. Nanti ini disuting ya. Nanti dilihat ya channelnya Lek Dames. Oh ngono ya? Iya dong, oh, biar ya. Nanti di subscribe. Nanti foto labang keren abang kok itu cus. Ya sarapan ya sarapan. Ngono Pak. Ya, oke okay, Pak. Siap. Siap. Halo Pak, mau pasaran Pak. Bojoku ya wong ratanan. En bojoku en japle. Tukang ojek. Loh, oh, tukang ojek. Oh, iya dong. Wah, rombonganku itu. Sumari kita tiap nih Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Mangan enak der. Mu aji mungkong kapong ning cepung. Bismillahirrahmanirrahim. Asin. Asin. Komplain. Padahal soto lamongan dong ini. Jadi rasanya kayak soto randu. Soto randu agak manis ya. Terus soto randu pakai santan, tidak pakai santan.
panas ya, tak dong kok iso mbok kok degake. Pengen ya. Ini pengen. Jamet dari mana tak tekro? Lap. Dol. Pasar merah dan juga perundingan karo editor sepurane bae kuse lon jo ngkon nae enak kan kowe aku tak obere masil kene tak bare masil lho kon Pak lagi bendene kok asam urat iki sambelnya dewe ya Pak. Hah? Ya. Ning kuwi. Cak mangan utune Pak. Kuliner soto, sok bakal kuliner apa nek? Enak-enak teko apa? Kene. Ora tau sapa cepui aku, Mbah. Ini ora tau mele-mele Mak Damis. Mangane asli sak iki ora asem. Mangane ora. Cek krom hitam. Iki bisa gayangku le kok. Ayo. Aku tau di anu e. Wes krom nek. Sang. Sang wes an. Apa teni ye? Aku bakul tahu tempe nya makan aku otor loh jadi gokok
segini pring kayak anu apa? Wan kok piyayi ya? Wis jamet lho ora piyayi. Iya gua. Ingat ya Benis, carane golek dhuwit, raine raisin ya piye carane? Golek dhuwit angel. Wis ngene-ngene lah yo anu yo. Parai yo. Ini los. Belum. Los saene nom. Nek tuwa belum. Klik. Lo. Alhamdulillah robbil alamin. Wis 5 menit. Sawalah. Kupeng-kupeng lek jamen ning soto ning depan iki. Pasar induk. Balon Graha. Ini Pak. Pak apa? Ngawi Pak Paijo nah. Langganan nggih, ning kene terus soto cepat-cepat iki kan soto iki tak kita suk. Nek ne masuk TV. Wong nek gaptek yo ngene iki, jadul iki ra roh. Tipine sapa lho? Jadul iku. Nek isine mau golek dhuwit tok. Ora ra nek lek damis mlebu TV. TV apa? TV wean. Tipine lek damis YouTube ditutul ae ya abang-abang lek damis. HP ra duwe jare. Wo, bakul yane yo ana. TV malah ra TV. Ada aja. Ah, jujur ora kowe. Dan ini golek dhuwit ae ngantek lembut. Terus sakmene yo ger ning omah mangan soto mbek ini satu. Jadi satu.